Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Aris minangka dukuh dusun Brangkal ingkang kula urmati, panjenenganipun Bapak RT saha RW wonten ing dusun Brangkal ingkang kula urmati, saha Bapak Ibu para lenggah ingkang satuhu bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sami sesarengan ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala karana sewilasa miwah barokahipun ingkang sampun keparingaken dumateng kula lan panjenengan sami, saengga wonten ing wekdal menika kula lan panjenengan sami saged kepanggih wonten ing papan menika kanthi pinaringan kawilujengan ugi karaharjan boten manggih alangan satunggal menapa. Boten katalumpen sholawat saha salam kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi benjang ing yaumil kiamah tansah pikantuk syafaatipun saged sumanding hanyartani lampah labuhanipun. Amin. Kula wonten mriki minangka ketua Karang Taruna, wonten kesempatan menika kula badhe matur wonten ngarsa panjenengan sedaya babagan syawalan. Ananging saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun kersa angrawi acara syawalan menika wonten ing dusun Brangkal. Salajengipun kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para panitia ingkang sampun nyiapaken acara menika kanthi sae. Mugi-mugi acara menika saged lumampah kanthi lancar dumugi pungkasan. Bapak Ibu para lenggah ingkang tansah kula hormati, dinten menika kula lan panjenengan sami sampun wonten ing wulan Syawal. Wonten ing wulan menika kathah kaum muslim sami ngawontenaken acara syawalan. Menggah ancasipun syawalan menika boten sanes apura ing apuran. Para winasis ing babagan agami Islam mratelaken bilih tembung Idul Fitri menika miturut etimologi asal saking tembung id ingkang ateges suci. Fitrah utawi suci menika kawontenan asli nalika jabang bayi lair saking guwa garbaning ibu. Fitrah ingkang suci menika dipun gambaraken kadosta inten utawi barlean ingkang mencorong cahyanipun. Menawi manungsa kathah tumindak dosa utawi lepat, fitrahipun lajeng dados inten utawi barlean ingkang kenging lendut blegodo. Supados resik utawi mencorong malih inggih kedah dipun resiki. Anggenipun ngresiki fitrah inggih menika kanthi taubat nyuwun pangapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala, saha nyuwun pangapunten dumateng tiyang sanes ingkang sampun dipun langgar hakipun. Tentu kula lan panjenengan sami sampun pono bilih tiyang ingkang nindakaken ibadah siam Ramadan
kanthi lelandesan iman ugi ngajeng-ajeng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Badhe dipun apunten sedaya dosanipun. Namung sedaya dosa dumateng Allah dene kalepatanipun dumateng sesamining agesang ugi badhe dipun paringi pangapunten menawi tiyang ingkang dipun langgar hakipun sampun maringi pangapunten. Pramila wonten ing mriki wigatosing kula lan panjenengan sami badhe silaturahmi ugi apura ing apuran kanthi jabat asta ing antawis satunggal lan satunggalipun. Saengga kanthi siam Ramadan satunggal wulan ingkang sampun kula lan panjenengan lampahi ndadosaken dosa-dosa kita dumateng Allah badhe dipun apunten. Saha kanthi silaturahmi wonten acara Syawalan menika kula lan panjenengan sami saged apura ing apuran. Kanthi mekaten dados sampurna Idul Fitrinipun. Bapak Ibu para lenggah ingkang tansah bagya mulya. Acara Syawalan menika mengku makna wigati ingkang mewarni-warni. Pramila acara Syawalan menika perlu dipun gegesang ugi dipun lestantunaken. Antawisipun inggih menika minangka nedahaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala jalaran sampun rampung angayahi nindakaken siam Ramadan setunggal wulan. Silaturahmi menika saged dados tangsuling pasederekan. Dados ajakan enggal-enggal tumuju dumateng pangapuntenipun Pangeran. Saha ajakan supados ningkataken imanipun, takwanipun, ngibadahipun, akhlakipun, lan ugi sregep anggenipun makarya pados rejeki ingkang halal. Ringkesipun mugi kanthi wontenipun acara Syawalan menika saged ningkataken usaha pados kamulyaning gesang ing alam donya. Ugi kamulyan gesang benjang wonten ing alam akhirat. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi atur kula menika wonten mupangatipun tumrap kula lan panjenengan sami. Mbok bilih wonten atur saha patrap ingkang boten nuju prana kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wusana akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.